Islam. Iki Bali nu sing Islam kathah. Teng mriku nggih wonten wali, teng Bali nggih kathah wali. Kula gadah santri tiang Bali nu saged maca Fathul Muin. Niku nak cerita kula nggih nangis. Gus, wong Islam teng NTB liwat Bali, teng Jawa tanggale padha, kok Bali dados ngeten, sing Jawa dados ngeten. Yo nangis tenan. Teng Bali kok ono wali, ya akeh wong sing ziarah wali Bali. Mbok niat ziarah wali mbok ambek delok pinggire ra roh, tapi iki kathah sing ziarah ning Bali ku niat wali piro nek Bali? Wali piro? 7 nggih. Ya do akeh sing ziarah rono. Muga-muga ya ziarah tenan. Ya ziarah tenan tapi mlengake ambek ziarah ora roh. Ya pokoke husnudzon iku wajib. Berarti ya akeh. Akeh ziarah husnudzon kemudian akeh mlengake. Itu memang kita janggal ya, kadang terus Islam teng NTB sukses. NTB ini wonten Nahdlatul Wathon sing dipimpin Tengku Zainuddin Sani sing deputu dadi gubernur napa? NTB. Niku gubernur sing ahli tafsir. Jadi gubernur tapi masternya master. Kita-kita kalau rapat tafsir dia ikut. Ya sugih dhewe gubernur ini. Liyane mau ahli tafsir kiai-kiai. Sugih dhewe. Diundang wong dene pancen ahli tafsir. Kemarin pondoknya Pondok Sidogiri, pondok paling gede di Jawa Timur. Kenane akhir sana ngundang Majdi, mergo gubernur tapi ahli. Tapi ya dene ora dengan kapasitas gubernur, kapasitas ahli. Yo keren nak ngomong yo fasih. Master ya master tafsir. Gedene putune Tengku Zainuddin, wong NTB ku Islami sukses. Wong ning kono Nahdlatul Wathon kabeh. Calonan pilihan langsung menang deh. Ning Bali Islam nyuwun sewu wis minoritas. Sakake padahal Islam teng NTB liwat Bali. Kan kula kadang ya nangis gimana. Kula nunggu santri Bali tak rumat, iso maca Muin alim. Tak rumat, lha cung nasib ngono. Dadi nek nggo Muin ya liwat Denpasar. Nggawe anak. Mulane ya anak sing digorono ya ngliwati macam-macam. Wis mbos wis ngono pangeran kersane ngono ape apa. Sampe wis ngono kersane pangeran wis mbos. Sementing kita itu silaturahim, muwasolah, kita sambung. Ternyata orang Bali yang ingin mempertahankan eksistensi Islam juga banyak. Banyak masjid, banyak pondok, bahkan banyak yang masih bisa baca Fathul Muin, yang ngaji di Sarang, di Sidogiri, banyak. Yo fase wong sing nyemak kula. Bali kan. Tapi nak rene liwat dia, liwat wong macam-macam iku, Gus. Yo liwat sembahyangan, yo liwat wong katokan cekak macam-macam. Merem nggih mboten nggih biasa mawon. Biasa maksudnya delok ratan kok aja pikiramu. Wong amen suudzon maksudnya. Dosa Kang suudzon niku dosa. Gak usah apa? Dibunuh. Sehingga tidurnya umatnya Rasulullah itu luar biasa, terutama tidurnya orang puasa. Tidurnya tasbih, tidurnya ulama juga tasbih. Karena dengan tidur itu kita tahu alamat kematian, di mana kita masih di dunia saja punya kondisi di mana kita tidak bisa menentukan diri kita sendiri. Dan itu awal dari kita mengimani la haula wala quwata illa billah. Segagahe koyok ngono ternyata ada kondisi di mana kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Makanya disebut wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Yang bisa menganalisis itu siapa? Ya ulama. Ulama kok tahu karena punya sanad musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga uniknya kenapa tidur itu sakral? Coba semua nabi di antara wahyunya itu lewat apa? Semua nabi di antara wahyunya lewat apa? Tidur, lewat mimpi. Inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara. Maka mimpi ini harus dikelola secara baik, yaitu kalau kamu mau tidur, wudhu dulu, terus baca tasbih, terus tinggalkan semua dunia, anggap saja ini pemanasan kematian. Itu insya Allah mimpinya sip pokoknya. Paling dikejar-kejar dajjal, dajjalnya kecemplung kali, insya Allah. Tapi kalau kamu tidur gak wudhu, raiso turu terus raiso turu mangan sik bu, raiso turu terus raiso turu mangan sik ben wareg ben iso turu. Insya Allah dikejar dajjal kecekel. Akhirnya ngelindur gak karu-karuan karena tadi. Nah, sanad seperti itu yang punya siapa? Hanya ulama. Ada lagi satu contoh, ini sudah hampir 20 menit Pak Ustaz. Itu saya pernah ngaji Duraru Kalami Syafi'i, mutiara-mutiara ngendikan Imam Syafi'i. Itu ulama itu mesti ngendikan tuh unik. Tadi saya sudah cocokkan sama Bupati, tak tanya, Pak Bupati, saya ini punya ilmu dari Bapak, mungkin pas untuk jenengan pakai. Kata Bapak, urip itu podo wae, ngadepi konco mbek musuh podo wae. Malah kadang ribet konco. Dulu saya itu iskal, iskal itu janggal. Tapi setelah ngaji Duraru Kalami Syafi'i yang ada di Muqaddimah Kitab Majmu', Muqaddimah Syarhul Muhadzab Imam Nawawi. Itu Imam Syafi'i nak ngendikan gini. من أحسن إليك فقد قيدك. Wong apiki kowe nyancang kowe. Kayak Pak Rosid itu apikan mbak aku. Ning Sarang sowan mampir gayane apikan. Jebule nyancang. Awas nak teko ning Demak. Itu فقد قيدك, nyancang kowe. Tapi ومن أساء إليك فقد أطلقك. Wong sing ngeleki kowe iku penak bebasno kowe. Kowe tau diutangi wong kancamu ta musuhmu? Sing biasa utang kowe lho. Kanca. Kowe numpak mobil ketemu musuh enak ra usah nawani, nak ketemu kanca. Monggo bareng. Sing ngel-ngelo kowe kanca ta musuh? Artinya gini, kanca ya barokah, nggo perjuangan, musuh ya barokah mergo ora tau utang. Jadi segampang itu ulama melihat kehidupan itu. من أحسن إليك فقد قيدك ومن أساء إليك فقد أطلقك. Jadi akhirnya kita hidup tuh berkah terus. Di konco ya enak, kados kula di konco Gus Yofur, nak kula mboten saged fikih musyawarah, ora iso tasawuf musyawarah. Di konco Pak Rosid, konco rai sederhana. Pokoknya duwe. Tadi kurang contoh. Kalau rai Arab kan nggak sederhana, Pak. Wajahnya mewah terus. Ekonominya juga sederhana. Saya sama Rosid sama-sama gak kaya. Jadi tadi contohkan kan Gus Yofur sama Gus Baha ngebis. Memang saya sering sama Gus Yofur ngebis sampai sekarang masih sering. Bukan karena miskin yang jelas itu pilihan itu. Jadi ulama itu segampang itu melihat kehidupan. Saya termasuk kiai muda yang nggak takut mati, bukan karena yakin di swarga gitu, karena saya sering baca berdoa. اللهم ya Allah, kata Rasulullah kamu harus berdoa, ya Allah اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Mungkin sekarang kita ada zina, mungkin sekarang kita ada korupsi, mungkin sekarang kita ada maling, tapi potensi itu tetap ada. Yang bisa ngakhiri itu apa? Kematian. Maka anggap saja kematian itu راحة لي من كل شر, semua mengakhiri semua keburukan. Kayak apa Rasulullah memandang kehidupan? Kalau kamu masih hidup, anggap saja زيادة لي في كل خير. Saya gara-gara hidup bisa derekno kersane Pak Rosid ngaji di sini. Oh, ikhlas Pak Rosid itu, sangat ikhlas. So derekno senior kulo dipaksa nggih gelem, diintimidasi nggih gelem. Wah, itu barokah. Nanti setelah saya mau mati, pikiran saya juga akan ridho-ridho saja. Ya Allah, ini akhir dari segala potensi keburukan saya. Sehingga kiai-kiai NU, kiai-kiai alim itu bajingan, tukang ngemel wong kok mati. Saya gitu, Pak, niki saya. Tanggane ora ono sing gelem muni saya. Kiai ini maksud, ayo Pak, muni saya, Pak. Mboten, saya ini tempu. Lah nggih, saya pun mati pun mboten saged nakal nih. Lah jenenge راحة لي من كل شر. Kalau mayit ya راحة له من كل شر. Kayak apa sanad kita ke Rasulullah kabeh itu dimana jadi ibadah. الحياة زيادة في كل خير الموت راحة من كل شر. Kenal Pak Rosid ya ibadah. Apalagi kenal Gus Yofur ibadah, kenal bupati ibadah, konco perjuangan. Kok kenal preman ya ibadah, konco latihan dakwah. Anggapnya latihan ngelola rehab. Kenal polisi ibadah, jaga stabilitas nasional, kenal ABRI ibadah, jaga NKRI. Kenal orang nakal ibadah, dianggap pembina, pembina. Semua itu ibadah. Kayak apa ajaran agama ini? Semuanya baik-baik saja. Tergantung nih niat. Tapi sanad ini siapa yang punya? Hanya ulama. Lah ulama itu siapa? Ya orang yang kamu ketemu. Dalam konteks ini Mbah Mun. Mbah Mun ngajari kita macam-macam. Mbah Mun ketemu orang siapa saja hormat. Saya kemarin bikin makalah untuk beliau, termasuk saya cerita dari riwayat رأس العقل بعد الإيمان بالله التودد إلى الناس واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Inti iman setelah akal menentukan kita iman kepada Allah, akal setelah mengantarkan logika iman kepada Allah, akal itu kita gunakan التودد إلى الناس supaya kita bersikap simpatik dan melakukan kebaikan kepada siapa saja. Karena barokahnya kita simpatik, nak ngandani wong nggih gampang. Misalnya kita jadi kiai alim sundul langit, sampean mbek tonggo medit, ketemu wong prengut, sing ape ngandel iku sapa? Sementara sing preman, ayo ngopi nggonku sik, tenang ae. Sing kiai ini orang begawean gak kopi kowe. Akhirnya sing preman sakhok di pengaruh, sing kiai ini bakhil gak duwe pengaruh. Itu tidak boleh kejadian seperti itu. Makanya ada riwayat واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Jadi kula suwun sanad-sanad seperti itu tidak boleh hilang. Saya itu kitabnya Mbah Mun Al Ulama Al Mujaddidun setengah hafal. Sampai sekarang masih tak baca. Kalau mau tidur tak baca. Bahkan di tas saya itu ada terus. Ya, karena kalau saya di Jogja kangen Mbah Mun baca itu. Ketika beliau masih sugeng, apalagi sekarang. Karena jangan sampai saya ini punya fatwa yang mukhalif terhadap fatwanya Mbah Mun. Ini terutama warning sama santri Sarang, nggak boleh. Terakhir-terakhir itu Mbah Mun punya kecenderungan, punya pikiran kayak Yusuf Qaradawi. Ya, potensi wajibnya zakat khudrawat fawakih. Menghentikan gini, sama masih ingat ketika ngaji sama Gus Zofur, Pak Rosid, kalau Mbah Mun guyon. Wong desa iku wis melarat, gegere nganti koyo akik wae. Mbah Mun nyontokno gegere macul nganti koyo akik, gara-gara sing ditandur pari wajib zakat. Wong Sulawesi nandure kakao, cengkeh. Zaman itu cengkeh joyo. Berhubung ora akut gak wajib zakat. Padahal kaya raya. Jadi fenomena itu sering diutarakan beliau. Lama-lama beliau ngarang di Al-Ulama Al-Mujaddidun, beliau mengutip pendapat Ibnu Kasir, tentu di era modern kayak Yusuf Qaradawi. Sebenarnya Yusuf Qaradawi sendiri bukan mujtahid, dia yang muqallid juga. Kata Ibnu Kasir, ومما أخرجنا لكم من الأرض. Yang harus dizakati adalah ما, ما itu umum, apa saja yang keluar dari bumi. Maka kecenderungan Mbah Mun akhir-akhir itu, mbok ya fawakih khudrawat itu dizakati. Tapi beliau tentu tidak ilzam ya, karena beliau sangat Syafi'i. Tapi ini kan saran yang baik lah menurut saya. Apa susahnya sih jadi wong lomo gitu loh. Wong dadi wong medhit kok mbok bela-bela. Lah, nek kowe takok takbire ndi, Gus, nak khudrawat fawakih, melon, kakao, tebu wajib zakat. Takbire iku lomo iku apik, medhit iku elek. Ngoten-ngoten mawon. Mun ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.